Halo, Iya ya. mama jawab. Iki aku isih ning jopo linggih. Halo, piye sayang? Rapi, kangen. Lah ya tak bilang gua HP gede ora diangkat. Ora krungu, Mas. Ora krungu. Ora. Heeh, ya HP cilik kan tak ono pulsane. Aku ngebel nggo sing gede ping pindho. Iya, Udan deres ngene mau. iya padha. Heeh. Apa ya memule? Ya ora lah, kok kangen kok. Jam piro iki ya wis? Lagi jam 8, meh setengah tok. Jam. Oh, ha. Mama wis maem. Mama is maem. Tahu tempe. Tahu tempe. Enak rasane. Oh, karo bakso. Bakso, buat segeraman. Baksone ayah. Aku seneng nek ayam guyu. Mama senengane gitu-gitu ngono. Aku ra kuat. Iya. Iya lah. Nyetrum lho, Mas. Kira foto ya ben semangat. Nyetrum, Mas. Iya. Wah. Setrum ya. Iya. Ya wes, sehat-sehat. Apa, ya, Mas. Halo sayang. Bersyukur terus. Iya. Tetap menikah ini, Mas. Iya, heeh. Sesuk nyong balik gaji lo ya. Iya, Mas. Tengah 6. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Heeh. Sayang. Ora ono pulsa lho iki lho sayang. Ngomong kok tak kirim. Yo. Ya. Mas. Ya. Wah, ya.